Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Min yadli ridha illahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrati al-qudub syai'an maqam al-ghafil azam sultan al-awliya syekh Hasan al-Syadili. Ila hadrati masjidina wa fi rahina maulana Muhammad bin Hashim. Khususan al-qudub syekh bin Malik bin Iyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا وأستاذنا وعلمنا وأيدينا خصوصا مشايخ دار التوحيد الإنسانية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب جواهر الله مع الشيخ مصباح مصطفى وأصول وفروع الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا فيه بعلومه وأمتنا بأسراره وأعد علينا من بركاته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. La yafirranna nyekti bakal padha mlayu sapa anas menungso nedjali sangka dajjal fil jibali ing dalem gunung. Di besok yen dajjal metu mesti ana kedadian para muslim padha mlayu ana ing gunung-gunung. Yani jaga keselamatane awake. Karena sapa wong kang ora ngakoni dajjal dadi pangerane mesti dipateni dijegurake ana ing neraka. Ngene, sok ben pada saat dajjal wis muncul niku wong-wong muslimin, wong-wong sing gak mengakui bahwa dajjal itu Tuhan ora. Gak mengakui dajjal sebagai Tuhan. Iku para muslimin bakal melayu ning gunung. Kenapa? Ya mergo orang-orang yang tidak mengakui dajjal sebagai Tuhan. Sok ben bakal dicemplungan ning nerakane dajjal. Tapi ini nerakane dajjal iku kan ini. Jadi dajjal iku duwe neraka yang duwe swarga. Nerakane dajjal adalah swargane Gusti Allah. Sedangkan swargane dajjal iku nerakane Gusti Allah. Jadi kok pada saat itu enek wong gak mengakui dajjal sebagai Tuhan, maka dicemplungno dajjal ning nerakane ndekne. Dan artian mlebu swargane Gusti Allah. Tapi kok seseorang pada saat itu, mbah iku wong kafir, wong sing tetap mengakui dajjal sebagai Tuhan, maka orang-orang sing ngakui iku bakal mlebu swargane dajjal. Apa swargane dajjal? Yaiku nerakane Gusti Allah. Jadi orang-orang yang mengakui dajjal sebagai Tuhan itu mesti mlebu nerakane Allah atau swargane dajjal. Tapi orang-orang muslimin, orang-orang beriman sing gak gelem mengakui bahwa dajjal adalah Tuhan, iku indekne mlebu nerakane dajjal, tapi sing dimaksud nerakane dajjal ngene adalah swargane Gusti Allah. Layak tulanna nyekti bakal mateni sinten Ibnu Maryam. Nyekti bakal mateni temen sinten Ibnu Maryam, sinten Isa bin Maryam. Ad-Dajjal ing Dajjal bibabiluddin ing dalem lawang Lut. Jadi sok ben Dajjal iku akan mati. Maksudnya dene mengaku sebagai Tuhan. Ora enek wong kafir, wong musyrik sing mengakui bahwa Dajjal Tuhan. Sabare iku dadak Dajjal mati dipatani Nabi Isa bin Maryam. Ning dene matine ning bab Lut utawa lawang Lut. Besok yen Nabi Isa bin Maryam wis mudhun ing bumi dheweke mesti mateni Dajjal ana ing lawang Lut. Ana ing neraka Syam. Ana ing negara Syam. Iki panggone lawang Lut iku ning negara Syam. Iki Dajjal iku mesti mati. Mati ning jelasno ning satu daerah di negara Syam. Jenenge bab Lut. Layak ra'an
Nyekti bakal maca temen Al-Qur'an ing Al-Qur'an sapa nasun manungsa min ummati sangka umat ingsun yang rukuna mawar metu sapa nas minal islam sama Islam kama yang ruku kaya lolos apa asahmu apa panah minar ramiyati sangka hayawan kang den panah besok mesti ana wong-wong kang maca Quran kang padha metu lolos sang Islam sebab fitnah kaya lolos panah saking hewan kang den panah iki kabeh wis akeh wujude kaya zaman PKI akeh wong Islam kang malah ora percaya marang Islam. Lan ing dina iki wis akeh tanda-tanda kang bakal akeh wong Islam kang arep nentang hukum-hukum Islam. Jadi termasuk tanda-tanda hari kiamat itu adalah ketika orang-orang Islam dene maune Islam, imane ya imane Gusti Allah. Dene mengakui syariat Islam. Tapi terus berpaling sangka ajaran Islam. Dene metu sangka Islam, murtad sangka Islam. Iku termasuk tanda kiamat. Tapi dan saiki akeh sing terjadi ngono. Saiki mulai bermunculan tanda kiamat termasuk iki mau. Wong Islam sing murtad sangka agama Islam. Layakunan yang bakal wujud temen biya di umat yang dalam ikilah umat apa khasfun ambil setan wa qadfun lan pembalangan wa maskhun lan penyalinan rupa wa dzalika utai mengkono-mengkono an-madkur iku idza syaribu ingkang nalika padha ngombe sapa umat al-khumura an berapa wattakhudhu lan padha gawe fitnah sapa umat al-qai wattakhudhu padha gawe sapa umat al-qainati ing pira-pira wadon kang nyanyi padha bulan padha nabuh sapa umat bil ma'asifi kelawan utawa ing alat-alat lelahan ya ana ing umat iki mesti bakal ana kedadian ambil setanah terus pembalangan saking langit lan penyalinan rupa. Kedadian kang ngono iku nalika wong padha ngombe arak, padha nyimpen wadon kang nyanyi lan padha nabuh alat lelahan. Tegese padha nganggep bagus perkara telu iki. Iki ya termasuk satu tanda kiamat. Jadi salah satu tanda kiamat itu ketika umat akhir zaman dekne menganggap maksiat sebagai hal biasa. Misal ning kene ditegesno utawa dicontohna wong ngombe arak dianggap biasa. Bahkan dianggap suatu hal sing wajar. Bahkan dianggap suatu hal sing apik. Maksudnya ana manfaate, ana gunane. Iku sangat-sangat tidak sesuai. Jadi perkara-perkara maksiat itu gak enek sing bermanfaat. Tapi ketika kok seseorang menganggap maksiat sebagai hal sing berguna bagi awake, misal ngombe arak ben tenang, utawa ning karaokean ben golek kebahagiaan ben atine iku iso tenang. Iku ada suatu maksiat sing dilumrahkan, sing dianggap biasa. Nah, iki termasuk salah satu tanda kiamat, yaitu maksiat atau hal-hal elek sing sebenarnya gak bermanfaat, tapi dianggap hal-hal sing bermanfaat, dianggap hal-hal sing ana gunane, ana faedah, dianggap ngono. Bahkan dianggap sebagai hal apa malah di normalisasi. Jadi gak entuk. Aja sampai perkara maksiat itu suatu hal sing terbiasa. Napa mergo iki salah satu tanda kiamat sing saiki wis akeh terjadi. Kaya biton nekti bakal mudhun.
temen Sayyidina Isa Sayyidina Nabi Isa ibnu Maryam hakaman hale dadi hakim wa imaman dadi imam muqsitan kang adil wala yaslukan lan nyeti bakal ngambah temen Sayyidina Isa fajan ing siji dalan hajan hale haji au mu'tamiran atau umrah wala ya'tiyanna lan nyeti bakal teko temen Sayyidina Isa qabri ing kuburan ingsun hatta yusallima sehingga ulul salam sapa Isa alaiya ing atas ingsun wala ruddanna lan nyeti bakal mangsuli sapa ingsun alaihi ing atas Isa. Besok Nabi Isa itu mesti bakal mudhun ing bumi. Dadi hakim, dadi imam kang adil. Lan iku Nabi Isa mesti bakal ngambah siji dalan. Siji dalan perlu ibadah haji lan umrah. Lan iku Nabi Isa mesti bakal teko ana ing kuburan ingsun nuli uluk salam lan ingsun mesti mangsuli. Jadi cok ben iku mesti ana satu masa di mana Nabi Isa itu diturunkan oleh Gusti Allah. Gunanya apa? Ben dadi hakim, ben dadi seorang pemimpin sing adil kanggo umat. Tapi jadi Nabi Isa ning kene iku turun ora sebagai nabi selanjutnya, melainkan nabi terakhir tetep kanjeng Nabi. Nabi Isa turun ora sebagai nabi terakhir, melainkan seseorang yang melanjutkan syariat Kanjeng Nabi. Jadi ning kene nabi terakhir adalah tetap Kanjeng Nabi Muhammad. Dan soben nek Nabi Isa mudhun iku ora sebagai nabi selanjutnya, ora sebagai nabi sabar Kanjeng Nabi, melainkan tetap sebagai seseorang yang melanjutkan dakwah Kanjeng Nabi, yang melanjutkan atau yang menegakkan syariat Kanjeng Nabi. Ora sebagai nabi selanjutnya. Dan para ulama wis padha ijma gandeng karo temurune Nabi Isa ing dina Nabi Isa iku isih gesang ana ing langit kanthi jasade. Yen ana wong takon mudune numpak apa, mesti bali takon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam munggah numpak apa. Allah Taala bisa nganakake apa wae kang den kersakake kanthi sebab utawa tanpa sebab kang kaprah ing bumi. Semono yen ana wong takon kang den pangan apa, Nabi Isa bakal tumurun sausé Dajjal muncul muli mateni Dajjal. Intine awak dhewe gak usah mikir macam-macam tentang ini. Cukup awak dhewe ngerti, cukup awak dhewe meyakini bahwa sok ben ketika Dajjal ning bumi iku enek Nabi Isa diturunkan untuk memerangi Dajjal, bahkan untuk membunuh Dajjal. Dan pada saat itu mesti Dajjal terbunuh oleh Nabi Isa. Situn min asyratis saah wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.